loh Pak. Aku ora ndek gandengan aku. Ayo. Kita berdua kan cocok ya Mas ya. Lagi. Iya. Sudah. Ayo. Lagune ngene Mas. Sampai intai lho lagune. Gimana lagune? Dipraktekin coba Mbak Lintang anu. Praktekin. Tangannya ngomong. Nah, terus gading. Apa? Apa Intai? Kamu itu manggil aku nama Intai gitu loh. Oh, Intai toh. Heeh. Neng BA ki bingung aku, Mbak. Sing penting saire aja kesusule gandengan, saire. Udah aku main manut. Aku emang digandeng manut banget wis. Wah, aku ki manut kok wonge kok. Dikapak-kapake manut. Wingi wis tak kirim linge ya, kudu dipelajari kok. Apal ya? Apal Mas. Ben karo dituntun Mbak. Mugi-mugi apal. Bukane Terima kasih. Lo Intai. Ika sampai Resna Kundo Yen mangkana sampai Kang Intai. Oh ya terima kasih. Kesehatan niki, Mbak. Bukakno, Mas. Minta tolong. Sik, berapa? Wi untuk ki geter apa untuk ki gading kuwi? Heeh. Ayo didepke rono ben disut. Pegang Mas. Ya. Oh, kualik Mas. Oh, ini. Semoga sukses dan rukun selalu Mas Gading, Mbak Lintang. Terima kasih Matur Lintang sembah nuwun. Lintang Pawukir fans. Wah, Lintang Pawukir kok. Terus sik Itu niku apa Mas yang itu Mas? Yang ini untuk ki geter. kagem yoga. Wah. Ora ding ora, padha tulisane. Oh, sama. Sami niki Ya, lho. buat Lintang Pawukir fans, Iya. terima kasih banyak. Iya. Semoga guyub rukun selalu ya. Terima Amin. kasih sudah mensupport Mas Gading dan Lintang. Terima kasih. Matur nuwun. Pokoke matur sembah nuwun. nuwun sangat. Ning ya jane sing maringi pilih kasih lho. Aku iki Lintang karo gading abang-abang kok nggon aku biru iki wah jan. Lah panjenengan gandengane sinten lho, Pak? Aku ora ndek gandengan aku. Ayo. Kita berdua kan cocok ya, Mas ya. Lagi. Iya. Sudah. Ayo. jelas. Lagune ngene, Mas. Sampai intai lho lagune. Gimana lagune? Dipraktekin coba Mbak Lintang anu. Praktekin. Tangannya ngomong. Nah, terus gading. Apa? Apa Intai? Kamu itu manggil aku nama Intai Oh, gitu loh. Intai toh. Heeh. Neng BA ki bingung aku, Mbak. Sing penting saire aja kesusule gandengan, saire. Udah aku main manut. Aku emang digandeng manut banget wis. Wah, aku ki manut kok wonge kok. Dikapak-kapake manut. Wingi wis tak kirim linge ya, kudu dipelajari kok. Apal ya? Apal Mas. Ben karo dituntun Mbak. Mugi-mugi apal. Bukane iki lek nulis notasi ya mendadak, iki mau lagi tak fotokopi. Oh, nggih. Bukane saka saron dhuwur. Niki. Teng tong teng tak dung tan detang detang. Niki mboten kalem-kalem mawon, Bapak. Sing pertama Nggih. kalem dangdut ning dangdut tipis-tipis. Oh. Pamrih ben panjenengan ki romantis iso meresapi ngono lho. Oh, nggih, siap. Nggih. Ya, sampai ente bukane saron ki Mas nggih. Ning neng nang ning nang alon sik Mas, engko sing keloro sesek ora apa-apa. Yo, sing romantis lho. Yo, sampai ente. Sik Mas, ini lho. Kandeng ki Oh, aku kan Mas jenengan mboten dikirimi to Mas, kalih Ki Geter niki wau. wis tak kirimi iku sik Wah, tak terang jenengan dhisik karang yo kirimi. maklum le gawe agi mau. Wah, nggih. Ini garape ngene ya. Ning nong ning kedang langsung nyaut tak ning neng neng tak terang tak dang den. Mas, endang. malah mencap-mencap. Foto ki piye to Mas? Aku ya pengen romantis kok ya nang omah ra tau romantis kok. Oh, baca notasi to. Walah. Ayo buka saran Mas, yo. Hihi. Mas Gading. Dalem Dek Lintang. Mas Gading tahu nggak Apa? bedanya bintang sama lintang?
Apa ya? Kalau bintang itu menyinari dunia. Kalau aku menyinari hatimu. Ayo Ya masuk. ampun. Apa kau terima kasih. Lo intai. Ika sampai tresna kundo yen mangkana sampai kang impe. Ayo Mas kamu. Ya. Lali aku. Yo masuk. Apa kowe tresna tenan? Piye kok sampe nang aku paling aja ngerti sok tetap ning omahku. Kita siji loro loro walu sapitu. Piye kok sampe Aja kuwatir. Wis aku angkat tangan, Mbah. Mboten napa-napa, Mangke. Bapak. Ayo wingi Menika wis kan tak- dadak lagunya. Ayo wingi wis tak kirimi linge. Oh. Tarane ajar ning omah buru. Nggak apa-apa, Mancing Mas kok malahan. Lah mancing karo ajar. Ayo Nggak serator apa-apa. golek iwak. Sesuk diapalke mergo iki nak panjenengan iso nyanyi karo Lintang karo jan pas banget ngene iki jane. Nggih. Heeh. Nggih. Lagunya yang duet Apa? aja yang bisa aja. Ah, yang Mas. bisa Apa, apa? yo? Lintang Yang bisa, Asmara yo. apa-apa? Apa ayang-ayang? Manut Apa langgam? derek. Onderek. Nggih, derek. Melok Derek. bareng di Lintang Asmara ya.
Nggih, nderek. Ya, tinggo. Wah, aku wong manut. Yo. Angkat tangan aku, Mbah. Pun nggih, Mbah. Apa to, Mas? Pamit riyen. Lho. Apa? Kowe engko sing mayang barang sih. Joding. Lah ya ki pripun to? Lah. Yo, rintangan semara ya. Nggih. Yo, monggo aja. Rasa kangen kang liputi lintang bulan dadi saksi upayane datana balinjani janji supaya bukti sedaya kaya Mas Gading ya. Ngayu tresna kinaraya tangga susatroneng Wong bagus antap narasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu anaknya ngaruh banyu segara rasaku rapatak no senadyan nyawa oncat saka raga was tresna rapi setipis Yo senam yo senam. kiri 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 ayo Pantoro ratri ongeleng manis ing ati setia
lagune. Aku panas banget. Oh, sebentar ya. Kamu kok nggak peka banget sama aku, kenapa? Dikipasi sik. Kok dikipasi wong iki keringetan kayak Iya, gini iya, kok kok iya. dikipasi Ah. piye? Iya, iya, Nduk, kene, Nduk. Aduh, aku capek banget. Ayo dilapi nggo tisu. Saiki sementara nggo Kene, tisu kene, garing. kene. sik. Gimana, Mas? Oh, Oh. aku ning kene kok. Oh, ya kene. Iya. Pelan-pelan. Terima kasih. Alah, alah, Jan. Terima kasih. Nggih. Purun mboten, Mbah? Ora. Oke, pun. Mboten. Ayo, saiki sementara tisu garing sik. Esuk Pripun? terus nganggo tisu basah genti. Ayo kemringet kok yo. Nggih. Matur nuwun Mbak Lintang. Nggih, Karo Mas sami-sami. Gading. Nggih. Sementara Terima kasih, lenggah Mas meneh Gading. mengko jumen meneh mergo iki saka panitia ngersake supaya Pak Lurah munggah ning panggung sik. Oh, Oh nggih, siap. Karo mengko penjenengane Pak Ustad ya Pak Ustad Pak Sumiran nek ora kleru ya arep munggah panggung, arep nyumbang lagu. Ya. Oh nggih. Ayo, Nggih. pelok bareng Dik. Pelok 6. Mas Gading lenggah, Mbak Kairo lenggah, Pak Lurah Nggih. diaturi